Kepareng aturaken nuringgi sungkem dalu tawi pedudukan. Mugi katur dumateng tetuwangga sampun pidiji. Kepareng tumuju wonten ing papan ingkang sampun dipun samektaken, sampun kawisipun dipun pratitisaken Ibu Juru Pangrenggo Busana lagi panjenenganipun Ibu Suci Rahayu. Mila kadhi menika sinangi saking kadang-kadang marsudi laras. Mugi kepareng jumbuhaken kawontenan semoga nuwun. Thank you.
Besang soro ikutan soko wong liyo kumantung badan priyongko coba dora sakno duro nyata wiro ja rene saka wong tu wakandane hae hae lo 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 hae hae so hae hae ha lo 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 hae hae iya pisang soro ikutan so kowong liyo kumantung badan priyonggo coba dorasakno doro nyata wiro ja rene saka wong tu wakandane so hae hae lo suara kola waneroko bejotina pisang soro ikutan soko wong liyo kumantung badan priyongko coba sakno duro nyata wiro ja rene saka wong tu wakandane kledang kledang kae sapa sajak kaya wong sing tak tresno
nani. Esemane sepet matu koyo bisa dadi tombo tombo wong kang nandang kangen rinten dalu mong sliramu ingkang bisa nambani larane ati winengus agung ing pakurmatan mugi sih nugrahaning Gusti ingkang Maha Agung tansah kasaliro kajiwang go wonten ngarsanipun sang ya para linggah miwah para tamu sadiripun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pringgo manis miwah harum ing pambudi nuwun konjo wonten ngarsanipun para pepundhen para pinisepuh aji sepuh miwah kasepuhan ingkang sampun poning pamawas lebde ing pitutur ingkang satuhu kinabekten wonten mangarsanipun para pangemban pangbating praja minggah dumateng satriyaning negari ingkang mongko dados pandam-pandam ing para kawula dasih ing satuhu sanget-sanget kula hormati wonten kalimput mandhap wonten ngersanipun para tamu kakung miwah putri ingkang satuhu dahat kinurmatan tan kantor wonten ngersanipun kadang-kadang taruna werda muda yang mudinipun ing sampun kawisipun sampun labuh sampun sabiyantu bot repotipun nggenipun mengku suka tawi mengku gati penderanipun Bapak Marno Gotrah Kulwangsa wonten ing laladan duka setren mriki sangat sangat kula tresnani boten kata lumpen wonten ngersanipun kadang sutresna budaya ing tansah memetri hang leluryan dudahan duduk indah ing budaya Jawi ing adiluhung ing sangat sangat kula tresnani kandili nambaran traveling budi miwah ngaturaken ageng ing pangasrama kepareng nyuwun dipalilah marak ngabiyantara wonten ngersanipun sang ya para lenggah para tamu boten ateges dalu kalenggahan kula nginangi tata trapsila awrat ngemban dawuh saking panjenenganipun ingkang hamuk gati nggih panjenenganipun Bapak Marno lan Ibu Parminah dalu kalenggahan kula kinen mandu kenipun tau suka pangdipur saking kadang-kadang abdi dalem pangrawit marsudi laras sedyaning panggayu panjenenganipun Bapak Marno badhe ngawontenaken lumadining adicara langen beksan tayub punika para tamu kakung putri ingkang satuhu dhahat kinurmatan namung sadèrèngipun suka pangripur kawiwitan wonten ngersanipun kula para tamu tunduk kalian kuncaraning bangsa ingkang adhedhasar agunging Pancasila semoga sareng-sareng panjenengan sami dalasan kula sarumbungan kula dhereken manengku puja ngunjak keras puji miwah syukur kunjuk wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung inggih kathah limpahan berkah rahmat sarta hidayah kacehna madyaning suka dalu kalenggahan panjenengan sami dalasan kula sakadang tasih pinaringan kanugrahan sangga saged kempal manunggal sajuga silaturahmi saha paring berkah pangestu nggenipun mengku gati panjenenganipun pepundhen kula Bapak Marno Gotrah Kulwangsa kanthi wilujeng boten mambeng rubeda para tamu kakung putri ingkang satuhu bagya mulya kalesmat malem ida dharen sedyaning panggayuh panjenenganipun Bapak Marno sinaos ing mangke badhe lumar kababar lumadining adicara pambagyarejo namung kinarya hanjang kepengin kula marak matur wonten ngersanipun para lenggah para tamu ing sedayanipun boten wonten awonipun mbok bilih kepareng kula ngambali atur wasing gati dalu kalenggan panjenenganipun pepundhen kula Bapak Marno sedyaning panggayuh natepi dharmaning asepuh nedya amiwaha putra Hambayang Kari putri Kinasih nenggih panjenenganipun kusumaning ayu Roro Surami
Sedya badhe kajawab jatuh krami kadhawuhaken kalih panjenenganipun Mas Bagus Parwanto kalih putra jalu saking panjenenganipun Bapak Ngadiman kalian Ibu wingking pidalem saking Dukuh Beran Desa Japoh Jenar Sragen Asri. Mila kanthi mriku durung donga pangestu sang ya para lenggah para tamu. Mugi anggenipun ngajangi paregan panjenenganipun Bapak Marno. Wiwit purwa madya ingga paripurna tansah winengku suka Basuki mboten mambeng rubeda punapa-punapa. Sumrambah dhumateng ngersanipun Srepaja pinanganten sarimbit anggenipun lelomban madyaning bebrayan agung. Mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem sakinah mawadah warohmah enggal pikantuk momongan soleh menapa dene salehah. Sang ya para lenggah para tamu kakung putri ingkang satuhdat kinurmatan. Kula ingkang kebareng manem brom warsulan wonten kersanipun pole lenggah para tamu. Merati tisaken rut lampahing tata upacara ingkang sampun sinanggit dening panjenenganipun keluarga ageng Bapak Marno. Lho inggih, mbok pilih ing mengki. Sawetawis badhe manem brama rawuhipun para lenggah para tamu lumantar adicara atur pambagyarejo Yono Basuki sawetawis. Posing gati sedyaning panggayuh nyuwun gungan dhumateng tetangga ing sampun piniji nenggih panjenenganipun Bapak Lurah Kinarsongsong Agung wonten ing laladan Desa Randurjo Bapak Daniel Martiknya mugi kepareng ing mengki babar wosing gati pedaring pambagyarejo Yono Basuki. Bapak pilih titi purnanipun lumadining adicara pambagyarejo sawetawis ingkang hamengku gati tasih kepareng lajengaken lumadining adicara ingkang sinanggit nun inggih panjenenganipun Bapak Marno badhe ngawontenaken lumadining adicara luaran utawi badhe ngluaripun agi. Monggo tetuwangga ingkang sampun piniji medhar luaran mangke sawetahipun purba wasisa kasumanggihaken panjenenganipun Bapak Yatno. Purnanipun luaran sawetawis tumunten nglajengaken. Inggihipun caos panglipur nguri-nguri ndhaing budaya Jawi adiluhung ninggih langen beksan tayub. Pulinggih para tamu, wusana wilujeng lelenggan sawetawis ing mangke mugi kepareng nderek anggregaken kinipun mengku gatis panjenenganipun Bapak Marno ngantos paripurnaning gati. Wonten ingkang kepareng marasowan kula sakadang paguyuban karawitan Jawi marasa dilaras ing kasepuhan panjenenganipun Bapak Rasiman Mijil saking laladan Dukuh Sigit Desa Sigit Kecamatan Tangen. Ugi dalu kalenggan dipun sengkuyung audio sound system profesional Endin Jaya tan kantun kaludangan dalu samangke dipun abadake lumantar video syuting nun inggih nata mijil saking laladan paker. Ugi sedyaning panggayuh samukawisipun dipun sengkuyung lumantar juru rias ingkang kondang menika Mbak Ayu Suci Rahayu mijil saking laladan Sanggrahan Ngrombo Tangen Sragen. Panjenengan para tamu wis wasana wilujeng lenggan kanthi mardu martikaning penggalih wilujeng hangrantu tumapaing gatra wacana setunggal Bapak sawiji nuwun sembah nuwun kula dherekaken. Wonten panjenenganipun ingkang hamengku gati kaludangan dalu puniki mboten kuwi medhar pangandika pribadi nggih awit nampi rawuh andika perenggah para tamu sedaya atur babaring sedya wigatos ing gati dalu kalenggan kajumurungaken panjenenganipun songsong agung wonten ing laladan Desa Randurejo panjenenganipun Bapak Lurah Kinen manem brama rawuhipun perenggah para tamu. Mugi ing mangke jumenengipun panjenenganipun Bapak Lurah nedya jinajaran ingkang hamengku gati kawimbuh among rawuh setunggal mekaten. Tanggaping sasmita kadang-kadang marasudi laras metaraman. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi katur wonten ngarsanipun para sesepuh, para pinisepuh, para pepunden ingkang sampun pono ing pamawas lebdo ing pitutur luhur ingkang tansah pinundi sokina peten. Wonten ngarsanipun para priagung, para pangemban, pangembating projo sadyane negari ingkang minangka pandam pantuming kawula dasih ingkang satuhu kinurmatan. Dumateng para tamu kakung miwah putri ingkang tansah bagya mulya. Mboten kata lumpen kadang kula mudha taruna ingkang tansah kula hormati. Mugi kepareng kula nigas wacana gembil kamardikan panjenengan ingkang katemben wawan pangantikan inggih kepareng ingkang hamuku gati panjenenganipun Bapak Marnoskan Ibu kinen hangaturaken menggah wigatos ing gati ing kalenggan dalu punika. Kanthi perwakane ngatur semangga panjenengan kula dhereken ngaturaken raos puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan dumateng panjenengan dalasan kula katitik ing kalenggan punika panjenengan dalasan kula saged makempal manunggal kanthi wilujeng mboten wonten halangan satunggal punapa-punapa. Para tamu kagung saha putri ingkang tansah bagya mulya ing kalenggan punika panjenenganipun Bapak Marno sekalian ibu hangambali ngaturaken wilujeng dalu wilujeng rawuh panjenenganipun tansah ngaturaken panuwun ingkang tanpa pependan inggih karana karuan panjenengan ingkang salajengipun para tamu kasuwun sekeca lenggah kanthi mardikaning penggalih sinambi ngrahapi pasugata ingkang sampun kaladosaken wonten ing ngarsa penyiyan sami saha panjenenganipun Bapak Marno tansah paring panglipur ingkang arupi langen beksan tayub mugi para tamu tansah ngunsubaken dumugi paripurnaning paregian dalu punika. Wontene wigatos ing gati ing kalenggan dalu punika panjenenganipun Bapak Marno sekalian ibu hanetepi reh darmaning asepuh hamiwaha putra pawestrinipun ingkang asesilih Roro Ayu Surami ingkang jinatukrama kalian Bagus Parwanto putra kakung panjenenganipun Bapak Ngadiman ingkang pidalem wonten ing Dukuh Beran Desa Japoh Kecamatan Jenar ingkang badhe kalampahan daup panggihipun benjang-enjang kirang langkung tabuh sedasa miturut adat ingkang lumampah wonten ing dusun setren mriki. Panjenenganipun Bapak Marno sekalian ibu tansah mawantu-wantu mugi lampahipun purwa madya wusana anggenipun hamiwaha putra putrinipun tansah pikantuk rahayu mboten wonten halangan satunggal punapa-punapa. Semanten ugi panjenenganipun Bapak Marno sekalian ibu wonten ngarsa panjenengan sami nyuwun donga pangestu. Mugi-mugi temanten kekalih anggenipun badhe lelumban gesang bebrayan enggal tansah pinaringan barokah dadosa keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Para tamu kagung saha putri ingkang tansah bagya mulya ing bagian punika panjenenganipun Bapak Marno sekalian ibu ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sanak kadang pawong mitra tangga tepalih ugi para mudha taruna ingkang sampun paring pambiyantu awujud bau suku ego partikel ingkang saestu saged nyekapi sedaya kepetanipun Bapak Marno sekalian ibu mugi-mugi sedaya kula sih kadar manpenjengan tansah ndadosaken ngamal kesehatan ingkang tembenipun badhe pikantuk leliru saha berkah ingkang malimpah-limpah. Semantun ugi ing kalenggan punika panjenenganipun Bapak Marno sekalian ibu nyuwun pangapunten ingkang mboten upami dumateng para tamu ambuk bilih anggenipun nampi keran panjenengan sedaya wau kirang meranani penggalih sepisan malih panjenenganipun Bapak Marno sekalian ibu tansah nyuwun mak agunging samudra pangaksama. Semanten ugi kula minangka talang atur panjenenganipun Bapak Marno sekalian ibu bilih anggen kula matur kathah
cacar cewek pun kathah kekirangipun kula nyuwun pangapunten semanten saha semekaten ingkang saged kula aturaken kirang saha langkungipun kula nyuwun pangapunten akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teteh titititis wijang gamblang lumadining adicara Pambagyarjo Yurwasuki ingkang sampun kawedhar sabda dening panjenenganipun tetuwangi ingkang sampun pinici lagi panjenenganipun songsong agung wonten ing laladan Desa Randurejo ngaturaken sembah nuwun dhumateng panjenenganipun Bapak Lurah ugi lumantar pangendhali woro ngaturaken dhumateng sampun satata unjukan menapa dini nyami aning kekatur wantin kesanipun polingga poro tamu saking kadang-kadang kaneman sedianipun ngayuh menika penjenanipun ingkang hamaku gati nyuwun dumateng panjenengan sami mugi kasekecaken kiripun sami lelenggan sinambing rahapi so ngunjuk kandisak keparengipun poro tamu kakung putri ingkang satu hudat kinurmatan tasih kepareng lajahaken titi laksono lumadening adicara nudinggih luaran panjenenganipun ingkang hamangku gati badhe ngluaripun agi mila kanthi menika mugi katur dhumateng para-para ingkang sampun pinidhi uba rampe kinarya luaran mugi kepareng sawetawis dipun samektaken wonten ing wiworo ngajeng sawetawis datan kantun dhumateng panjenenganipun pepundhen kula Bapak Yatno ingkang kepareng medhar luaran mugi satata tumuju wonten ing papan ingkang sampun dipun samektaken bebilih mangke sampun dumugi titi wancinipun. Mugi kepareng katur dhumateng kadang-kadang kaneman. Bebilih kepareng ngaturaken lumadhing adicara luaran. Satata uba rampe ingkang bebilih menika sampun dipun samektaken mugi kepareng kabeto wonten ing wiworo ngajeng sawetawis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukurillah wa nikmatillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'dah. Katur dumateng para pinisepuh jisepuh ingkang rinenggo sagung pakormatan. Katur dumateng para hadirin wal hadirat ingkang rinenggo ing Bagyo Mulyo kanthi nugrahing Gusti Kang Maha Agung kepareng kula ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih minangkani kersanipun ingkang kagungan hajat nuninggih Bapak Marno sak kulawarga nuninggih menggah hajatipun Bapak Marno sak gotrah sepisan nggih duk rikala putranipun ingkang nami Surami nalika tasih halit menika nandhang gerah ingkang sanget. Mbok ya. Kula ambali mbok bilih semahipun Bapak Marno ingkang nami Parminah. Duk rikala semanten nandhang gerah ingkang saestu ngwatosaken ing batos pramila. Ngantos nyenyuwun dumateng ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mbok bilih saged mulya waras kados wingi nguni ingkang sepisan kados mekaten dene angka kalih mbok bilih nggadahi putra estri menawi dados manten utawi menawi sampun dipun paringi rejeki ingkang cekap dening Allah Subhanahu wa taala. Pramila menawi sampun dumugi titi wanci mantu badhe dipun tanggapaken tayub. Kanthi mekaten menggah unek-unekipun utawi
nadaripun Ibu Parminah dipun leksanani dening Allah Subhanahu wa taala, dipun ijabahi dene dalem menika sampun dipun leksanani, dipun tuhoni pramila nyuwun paksesen dening para bapak ibu sedayanipun menggah hajatipun utawi pangunekunekipun nadaripun Ibu Parminah menika sampun dipun leksanani. Pramila ujaring para piagung kina menika wekdal inggih mboten wonten jalma utang lan dewa motangaken ing pangajap kanthi asesanti rawe-rawe rantas malang-malang putung dening Ibu Sindir kasuwun nyepeng kupat luar sak perangan kalian Ibu Parminah. Mugi pangunekipun Ibu Parminah menika sampun luar ing dalu menika luar. Dumateng para rawuh mekaten menggah ditilaksana luaran adat istiadat utawi tata cara pemanggih tradisi sampun dipun tindakaken dening Ibu Parminah. Pramila kula kepareng ingkang matur mbok bilih wonten atur kula ingkang kirang hanuju prana dhateng balih kula tansah mawantu-wantu agunging samudra pangsami ing wusana cekak semanten salajengipun wekdal kula sembangaken dumateng Kang Mas pengendali woro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.
Masuk. Dan sang ibu bertemu
goni sing ngendang arek apa yo yo. Kaya ngene lelakonku. Dilaras masuk oleh
Masmi. Di dalam Masmi. Bladek kang ping 19 suarane kaya ditepu utuh ta ya. Kulaang dewi. Kulaang dewi iki. Jane elok, elok. Sila sah kesusu ya Bu. Nganggo mondhak mandek ora apa-apa. Santai. Wis mandek pindho ya, Mas. Sayahene wis mandek pindho pancen Marsudi laras ki hebat. Penabu jek nom-nom kabeh. Pun monggo. Oh,
tebar pesona karo yoga-yoga. Titeni. Wis binuka wiwaraning suka dalu kalenggan. Sareng kadang-kadang abdi dalem mangrawit marang Sudi Laras. Mosingat sedhering panggah badhe murwakani langen beksan layuk dalu kalenggan. Ingkang hamengku gati nyuwun gungan Laras sing ngiling-ngiling. Mugi katur dumateng panjenenganipun pepunden kula Bapa Marno. Sawetawis bebilih wus kepareng paripurna nggihipun nyuwun berkah pangestu ing ngersanipun para pirawuh daya-daya miat saking Palenggan. Tumuju wonten ing sasana prida suka sawetawis. Kinaruh reging ing swasana para-para ingkang sampun pinijinan pinawala pakurmatan tebeksa. Tinem samekta tumuju wonten ing sasana langen pambeksan. Kawastara tunggal boko sawiji mulat sanggul sampun jangkep babaring gongso mugi kepareng katur eling eling rinurutan mring se sumo rama
Ate apa bu coba? Pun bu, I'm
dang adek to mimi. Judek gone miring arep nang pentol ngalake ra umum. Rasakno, rasakno. Banyu mili babaring bangsa wis kepareng munyol rasing ketawang Ibu Pertiwi tinon kapurwakan beksan ning kengangga kalih beksanipun songsong ago wonten ing laladan Desa Randurejo mobilipun wis kepareng kapratinisaken juru pramu lati beksa. Yoko berkatan Gandes luwes piyayi
tak kudangi bocah manis dadi bocah sing wasis besok yen wis gedhe pinter maca uga pinter nulis ayo dewe anak wedok ra wedok dewe angon wedhus ditinggal ngiyup ora adus sing penting raup duh terong aja diuntir yen diuntir biru jangane bojone wong aja mbok pikir yen mbok pikir ngelusirae kecekan
sampur ke syuting mas. Gue nyambut gawe kok sampur sembungan. Sesuk diganti. Ngisin-ngisini. Atake sepanduk nang cagake. Kritik MC aja nesu ya. Ledek kondang terlaris nek iso sampur ki sing sae anyar-anyar. Regane pira? Matuk Mbah Domo nggih, matuk. Sok kala mangsa jagani nek sing beksa iki para-para dewan kan ya ngisi-ngisine. Sasmito diaji. Mugi katur dumateng kersanipun para priyagung ingkang nampi nawon pandha beksa. Tusameri jala dara. Usmanem Brama laras sing ketawang puspa warna. Tinonasung sasmito dumateng priyagung ingkang nampi nawon pakurmatan pandha beksa. Para pepunden para pini sepuh mugi humiat saking sono palenggan tumuju teneng sasana. Ya Pak ya wiworo ajeng sawetawis. Kau setoros tunggal boko sawi jingang kepareng hana wong rido jangkep. Puspa warna kepon katur orang adang semoga duwin. Yeah.
kijing miring ya dik ya kijing miring jajasan kalunge desi gagasan nembe saiki ayo miring ya dik ya nganggo miring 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 tanggung wani nyanding rawani nembung cak miring rek moh gini leh leh kijing miring thank you.
Om Degleng. Sing subuh kasto wawus hangge gantangi ngantarik su Tino nasung sasmito dumateng Tiro pasir Sedoyo poro pirawi geng nampi Mawala pakur matang pondo beksa Mugi kepareng satoto siogo tumujuan ing sasono langit mambeksan Sinar nganap di dalem bangrawit marasik dilaras Mula tunggal mboko sawit jiwa satoto jangkep Ora kelar dulu Ani sing war Daya Nali kanin Nali Toto-toto titi wanci prayuki Bapari gongso nedya kawali Surabaya Kuning, gue ketimun
sering aku ngalamun karena terbayang padamu. Ngetipiran besok tak tili ane jah. Ayo mas ya, kendis luwes sak sulai nganggu keterangan lu blangkon pikir karep gak bisa pakon ngono tak ya ngono mas ya mas jajasan long desi pratapan sak jroning ati heeh ngong gledak ping telu ngombe telung gelas ya de ya. Iki kening sawok ledak dimana sikarane ayo bangun akarane ayo ramo ayo ramo ramane dewe sawok ledak wis dong kletak o tenang ae wong lemahe garing e kok. Jenggele bali maneh. Iki kene ngopo? Iki kening sawok letak bayam melamu-lamu ayam melaki ketemu ya ramo ya ramo namanya dewi sawok letak tuas geledak ini gabuk ombeni mas Dekling gabuk ombeni sih dati tangek no wik jenggelek bali mane iki kening opo iki kening cawok ledak
karene ya Rama ya Rama ramane dhewe sawok letra jenggele beli mane sewane dituruti hae hae Pak Dodomo dan Joget. Dekleng Mas Sumidi Mas Woko maju joget Ningsih Rene tak lilani kowe pamit lunga mung Kudu sing ati-ati anak
suaramu ya. Sementing musik itu di program konco-konco pengiring siap. Mbak Serbien rencang kamu yang turun Wilujeng dalu Om Jenjet manggon nang endi kae Mas? Jaluk lagu ya kena. Ayem tentrem samangane den prayitna. Kawigatosan mugi katur dumateng para-para ingkang sampun piniji. Sembarang ayo sem. Keparing sedaya nglajengaken tilaksana basa pakurmatan ya para lenggah para tamu. Kene. Mugi satata tumuju wonten ing sasana langen pambeksan sawetawis.
malik malik mari kangen so yerso Yeah.
Jodoh kisruh boten pareng.
laras sing kaduk retna wis katingal manem Brahma. Satata siaga ingkang kepareng nawung krida beksa, semoga tumuju wonten ing sasana langen pambeksan. Mure sampun kawisipun regeng jangkep. Semoga ingin nampi nawala pakurmatan tandha beksa. Teti srana jenjung bangsa. Tunggal boko sawiji kawestara jangkep semoga berkadang. Angin angitit ilit harum harum pampajalan sari. Pringgondani yen Petro Ero
dawa kowe tresno aja mblenjani kepethuk ning ati loro awan-awan kok iku mandruk yen trangkiling ombo sisi Semarang rak nonton kroncong lakone bengawan Solo orang larang wong wedok melancong ojo lali anak langkucu semilir banyu segorong banyu bukan rasong kali isong serapi Bocong sak rombongan Lembut
Bye.
masih. Gawa sisan eling marang janjimu wong manis nyidrani saiki jur lali kurune awak Hey!
kuning dadi bebeling nalika biyen kowe isi-isi nyandhi merana mrene isi tak gawa ra bisa
Yuk dipersilakan untuk berjoget lagi. Dari Karang Taruna kita bawa kesel. Mungkin ada yang mau nyanyi. Dari Sumberan sana dan juga Karang Taruna.
Om Sam untuk sampur. Pakde kuwi untuk sampur ta. Pakde ku sangka berat. Dul durmu pisang-pisang beli ada orang di pinggir kali pisang beli kodok ngorek nang pinggir kali kecipir apa jambine sing tak pikir amung nambine. Om Slamet gak joget le. Menyang kali gugu kicin. Kecipir merambat ning kawat. Pikir saya raku mat. Tresing karso.
kancamu sing ngisor ta kowe. Matur suwun menika beksa sampun kepareng purna kelajengan kebejang siang. Namung menika tasih irama nuansa dangdut tetep lanjut terus kita haturkan.